Ya ini iki lho wis ero gambar manuk cacah. Seru gambar manuk, wis ero gambar untu luprut. Wong-wong ya jarak karo masaku enek ngirimi gambar manuk, enek wong ngirimi barang-barang gambar manuk. Rumah sane lah sainem ki ya ora betah lho nyawang ontol-ontol ngono kuwi. Rumah saku sing ngirimi gambar manuk ku gak mesakne rondo siji iki. Rondo siji iki ya mesakne lha mok pameri manuk ae ngono kuwi. Cah lanang-lanang iki lho mameri manuk tok ae. Ora mesakne aku ki. Lek ora ndek manuk ngono. Wis dipomar pameri manuk rumah saku. Ngene mbok ngono kuwi sok lek tak silihno apa ya entuk tenan ngono. Oh ya wong kancane ngerti ora duwe ontol-ontol dipameri, dikenekne, dikonokne. Sok lek disilih ora oleh. Jarine lek disilih ayo dirabi, ayo dicinta. Yo. Wong lek dicinta iki apa ya? Tapi lek dicinta iki ya enggak penak juga sih. Ya piye ngono. Ya gimana gitu. Ya nek dicintai kan ya aku mungkin bayangne dipameri manuk malah jangger cowok mesti mameri manuk aku ya seneng sih entuk gambar manuk, entuk iso ndelok ontol-ontol ngono kuwi ya seneng. Ya seneng ae. Tapi ya ngenes juga. Ngenes lah golek bengi no. Kelingan ngono. Ya Allah, ndane yo penake. Ndane yo ngene, ndane yo ngono. Kan yo ngono to. Jadi yo ngenes lah cah sing ngirimi gambar sontrolmu. Aku ki yo kembut-kembut lho. Lek ro barang ngono suwi ora kambon manuk. Malah dipameri. Jan Mas kae iki manuke gedhi juga. Manuke gedhi aku demen lho cah lek didhuki nganu ngono kuwi. Ya apane bocah iki nganu ngono. Bocah kuwi manis. Ya, kok malah bayangne to cah ya semono ae lah, aja lali kentung.